Tan samar pamaring sukma Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbena sumasa ping rasa jati ora takaya sanggaring para Satakura ingkang sampun nampi timbalanipun Begawan Durna miwah sanggaring para putra Pandhawa ayun-ayun sajawining rangka paduka ing Kandha nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar Irawang wah mula pono kawan padha ngembela sirahe gleleng pacake dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya gelar Resi Abang jebul didombani karo Antasena Pakdhe Surtayu pancen kepara nyata aku minangka dadi wakiling anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel aja nglakon dosa Antasena sing ora trima tantrimane Antasena aku yang sago gawe srana mbubarake para Satakurawa lho bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu ora iso mboyong Semar luwung boyo tak tekati mbesmi marang Karang Kadempel luwe-luwe karep mbesmi marang Karang Kadempel kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan bakal kasempyoki ngaradan Pakdhe Surtayu kondur ora yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balekake marang Pakdhe Surtayu pecah dadamu gletho siramu Pakdhe Surtayu
Godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri aja kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan, ngamot ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa. Tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kuwi arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko rak bablas. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kok rene. Cendhangane ora. Pendhita macam apa kowe? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora sanyembari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangko tayone negane atiku. Omeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, leno pangedhamu cacahke Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dijupuke? Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya.
Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki, Reng. Asale canggeleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Gang, Gang. Weh, Dian. Gang. Ora usah wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi teh. Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Ora wong tuwa kok. Merem. Ngambet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane Mabura. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa. Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres dasmu. Gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman, Reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa. Ngumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatane. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya kene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku iso aku pengambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning dron bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, niku wis apik. Merem ngapet-apekan. Aja endo. Nek arding slupi aja endo. Lane ora tau endo. Lane manane ming pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso.
kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon iblis? Kon iblis apa piye? Mutiara. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong. Aja balekke Gong. Wis kowe ra sampe-melu. Santai wae to, kowe ra sampe-melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ra wani iki. Gong, wis wae. Oh, kok kandhane kaya ngono. Doglut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangkean ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timblis saka ndir Gantara. Solare entek apa ya iki? Kok wis ra gelem banter ya? Kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblokke karo sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek hati-hati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo bagong. Ngatos-atos man, ngatos ya tak jinjing ya. Ngono. Wah. Menjane Bagong keceron iki lene blok iki. Ning kene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel man. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblokke kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelak kok. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke cak. Demit. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Moh. Ukuran 3-4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak katoke jero. Ha iya. Sengkune iki pate kok katoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho.
Kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang ngono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok ming tekan semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jeblok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles piye wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya, angel bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing gati sawika ing diri, Truk. Koden prayitna semuriris eka balik ditiyane gandayane trisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den. Pun damel padhang kanan karang kadempel. Ndarantasena. Kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adike Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggih astunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka.
Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Srikina ning Pasewakan Sutina ning Pasewakan
purba risang murbeng rat ing sahananing engkang iwan kanang sing tasih mawe uga sawagung maring dalan iwan kanang mamujeng ngori cengnayake ngret ya jagat mangestung karo wayah pura jagat gawe kaget iki kaya ora pangling soane Atmat Jakundur Sila geni wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati kemarin ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka ya kulup ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu ing Dwarawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat anak lanang Antasena padha raja sapraptamu nggih pangestune Pakdhe wilujeng sowanku Pakdhe aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdhe ya kula Antasena ndak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat anggir wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun nggih Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman kula tampi dawa sami-sami anggir Antasena wilujeng rawuhipun mak cilik garpa ruci slamet tekaku aku ngaturake sembahku katur ya mak cilik kula tampi dawa sami-sami Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah siwa mati Udawa iya kaya ora kepenak praptaku wa Pakdhe Pati Udawa iya kaya ora kepenak sowanku ning negara Dwarawati Pakdhe wisanggeni siwa Dwarawati ana dawuh sumengko pengawak Bajrandamar sasi gita anamung wigati sengkan sowanmu ing datan pepoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu ing Dwarawati setemene ngene wa sowanku saning Prabu Dwarawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya ing nalika semana aku budal saka ing Drepsala geni sowan marang ngersaning Kakek Semar apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput mbuh cocok mbuh ora yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk anugrahaning dewa
wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta munggahing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati ora ana pambiyantuning Wakmi Dwarawati tegese piye nggih merga syarat srana ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering Bayu Wahyu mapan ning Karang Kadempel lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3 1 Pustaka Jamus 5 Sada angka 2 Sekar Wijaya Kesuma angka 4 pusaka Kyai Nenggala katelune kudu mapan ning negara utawa ning Karang Kadempel mula tumuli aku semago kelawan kakekne Badranaya aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wendrawati mula wae sowan kowe iki malih-malih apa tanon lho kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndrawati Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitraning astaning asta jagat wasaning Bathara Wayah jagat wisanggeni aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget gone ngasorake marang derajating Nata Ndrawati ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan ora ana wong liya ingkang dionangake ngasta kejaba Nata Ndrawati lha kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma lha gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing Nata Ndrawati mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni yen sira sowan ana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma aku ora ngeparangake mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wis anggeni Antasena oh Wadi lah kok dadi banjur sumaronong suwan menyaket kelawan Makmi Ndrawati Bloko Suta blakotang terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lakon iki sing tanggung jawab Antasena sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makmi Ndrawati ming padhe gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa ora lho yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati Siwa Ndrawati Setyaki sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki Kanjengipun bocah nom dumeh dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung ora nganggo tata krama sakabinake dhewe nggih sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe satru ing garpa ruji ingkang paman pun Setyaki menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kesuma ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati metu jagane lak jajale kaya ngepok kuwati ayo wong jeneng bocah nom
Mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanan para kawula aja nganti kasempyoke ngarat dan aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci. Bapak keperanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking alogo Gir kula menika tiyang sepuh masinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garbaruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate bondo kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi ning aku njaluk ngapura nek aku neranyak karo Mak Dik Garbaruci. Boleh. Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Ayo padha-padha ampuhe ngene iki kok, Dik. Mas Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Mas Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggir Antasena namung kados dipun cocok kidung. Aku dijotos Mas Setyaki kaya ming didumuk.
Kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos majelis iki ya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karo-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma tampan ana. Tenane, Pakde. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pakde. Aku ya ora nrimake. Mula tampan ana. Mangkat ning Karang Kadempel ya, matur nuwun. Bisa nggri nendi? Mengko wis nggri bakal sumusul marang kowe, Nger. Ya. Wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggene Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebule ingkang pinaringan sasmitan dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawa. Oh, mboten. Setyaki wonten timbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladuk wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Jayakusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki nggih ngestaken dawuh Prabu.